Omah iki ngendi yo? Ayo pangkling karo dalane yo. Lha kowe nang kono iki ngopo le? Dolan. Arep ndi, Bah? Ngejak nyanyi. Yane kok ngejak nyanyi to le. Arep ndi, Bah? Mbane iki wis cewa kok digepok kepet piye? Arep ndi? Namang iki sing cedhak mbane budek. Arep ndi, Bah? Arep mlaku-mlaku ngono nganu. Anune Mbah Gondel. Mbah Gondel. Dhuwur kae. Sing pinter kuwi lho. Endi to? Namang iki sing cedhak to le mbane iki budek. Lek ngendi omah iki? Mbane iki lali dalane kok. Ayo le mbane terno le. Mbah Gondel lek ngendi to? Lah sing wonge pinter-pinter matematika kuwi lho le. Matematika, Pak, matematika. Ya matematika kuwi lho le. Sik tak eling-eling omah iki kulon ketoke. Ninjale liwat kene wae, liwat kene. Le terno le. Makane kowe iki sing sekolah to le gen ngerti matematika, gen pinter kaya Mbah Gondel. Nggih. Dodol sesore tekan ya ini kok ya ora ana wong mara. Mbah Gondel iki kok ngapusi kok piye? Mbah Gondel iki piye to gawani tuyul kok ya. Ora ngewangi nggoto. Bola-bali tak pokan pakani. Tanane ya malah ini kok ya malah turu tuyule kon kerja ra gelem. Saiki ilang nang ndi mbah ngetut kentok mbah piye? Bali rambungan. Yuk Bali. Ya ora nggawa nganune mau gedang gorengnya mau. Ora arep gowo diamati wong werikuh malah ngono. Jane iki nggawa bisa. Lah mo jene bali keri wae malah ngajimu malah ngono. Kok bali meneh wae. Padahal aku malah kleru ki. Wah, iya. Bali sapa iki, Len? Sauprit kayane klerune. Mampir kono sik bejal ngene tukang kayu kuwi menawa sesuk arep pesen-pesen anu. Lho, ya ini urung leren iki borongan kok piye urung leren iki? Lah dhewe nang ndi ane kok ya urung bali. Kok rumangsaku kok sawene ana tuyul ning kene kok di kok kaya tuyul ngiran to. Turu tangi ya awane arep nyusu kaya tuyul. Malah ya ini ora bali. Dari wangi tak golek ke utangan, tak kulaan dodolan. Belas pirang-pirang dino kok ya ora payu anane. Malah dipangan tuyule. Piye iki? Ngene terus sih. Kok mangkat meneh ya sesuk eno nih Mbah Gondel ya. Mbane mbok dituntun oleh Pak. Iki kok ora tekan-tekan mbok bener apa ora dalane to, Le? Wis ki lho tekan. Le. Iki lho Mbah omahe. Bener kene, Le? Bener. Oh iya kita Le. Oh mbiyen ki aku taruh ini ki gedhekke nganu manuk. Bah. Lha nuwun. Bah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki borongan apa piye urung rampung iki? Borongan nih Mas. Iki ngoplos towak aku Bang. Nah ini pesenannya tiang putih nih Pak. Ini pesanane tiyang Bandung wonten, Jakarta wonten, Surabaya wonten niki Mas. Berarti antre kathah nggih. Walah. Kathah niki antrene. Jane niku kimu kan bar ngaji. Nggih.
Markonde glenik-glenik jarene kon ngeterke ning gene tukang arep pesen lawang apa pesen apa ngono mesine. Lawang kuwi dipangani nganu. Codot. Begitu bos pangan codot. Codote ngragas. Wah. Lah aku kaya apa wis pangan codot iki, wah. Kayu prete iki lho. Oh, kayu prete kuwi wae, nek prete yo jong kuwi codot bungae rampung nek kayu prete. Ngragas berarti ya. Wah, wis. Riagas ki. Oh sing doyan ngono ki ora rayap to Pak? Malah codot itu doyan, Codot ki yo doyan. ora mung anu tok kuwi. Lah pirang iji lah marep pesen Yo loro kok. Mau 1 juta. lawang butulan ora mau lawangi. Yo 3 berarti. Wah, iya telu to Mas. Yo 3. Aburi kok nek ora kok kayak lawang lah yo. Garangan do mlebu. Garangane do mlebu kabeh. Saiki do garangan iki yo. Piye lek niki nek ora lek di Nah, nggon kamarmu kayak lawang jari ora apa-apa kae sih. Deng. Bangku mbok incang-inceng kok nek gek ngono. Kowe wene arep dikakiku bae ngene kancane nggih, Pak. Ya kowe cok ngincengan masalahe wong. wah iki pas sih malam Jumat iki yo. Malam Wah, iki malam Jumat apa Pak jebule? Oh, Nggih. nggih, Pak. Wong anu Markonde iki kayak banter-bantere ya. Dari seminggu kadang full. Nah, kuwi nek kamarmu ki ora lek dipesenke lawang, nek trimo tutupi jare. Garangan kuwi lah yo. Hawane sing adu ngincang-nginceng wae tadi. Piye barang kuwi yo ngomong nginceng. Ngarang ngene wae apa? Kayak jari apa? Lawangmu kae yo. Jari dilem iki ben ora bisa dincang. Ya rasa metu kok ora metu piye? Metu apane? Ya nek wis bareng yo ora metu to. Oh, tak kira metu anu. Ya Mbah, metu ya Mbah. Ya baru penai nek metu ngono kuwi kok. Klenyer-klenyer. Pas karo hawane iki malam Jumat ya toh. Neng anu to, Pak. Markonde iki kadang ora didongani bismillah barang sen kuwi anggere tongkrak tangkruk wae. Pentinge mlebu ora kok. Kuwi. Lah kuwi. Wong ki arep nyambut gawe apa wae, aja lali karo bismillah ki, Pak. Nah, kuwi yo pokok utama bismillah kuwi. Rungokno. Aja lali kok arep garap. Berarti bismillah sih ngono. Sing penting bismillah ki utama iki nomor 1. Nah, pas malam Jumat iki do tak omongi ojo Pripun? sik do lali maca bismillah. Lah, pripun? Iki malam Jumat, nek ora maca bismillah lah dadi weruhi wewe gombel piye lah. Wah, Do wani Cemeden-medeni to Pak iki to Pak. Wah, iki pas malam Jumat tenan wah iki. iki mandi keweden iki yo. iki yo bar ngaji ngene wong ninggal jane yo. Nah, justru kuwi malam Jumat pas nek pas bar do ngaji gone Jam piro ki, wong Dik? meninggal lho. Kurang Aja lali lho. jam belane. Wah, betul-betul rawani Bali aku Bali dhewe. Liwati alas-alas cengkeh Bali nggih pun Pak, tak parengin Pak. Ya, dong hati-hati ya, aja lali maca bismillah ya. Nggih. Meden-medeni kuwi piye iki? Iki aku rawani Bali, Dek. Aku turun nggonmu ya, Dek. Wah, yo aja. Kowe lah sapa meneh mau ki kok Mbah, rene ra rene. Pamu kan blidir kaya laron. bener le ketoke le. Oh, lha iki sapa meneh iki? Kok pangkling mbak aku to, Kang? Sapa ya? Mbah Tol. Oh, Mbah Tolatoli kuwi. Ayo masuk pangkling to, Oh, Kang. lah kok saiki brengosmu jenggotmu nyanyi karo aku iki lho. Lah karang wis tuwa to. Sak klambine barang madani iki lho. Wis suwe ra ngolor kabel ya wis tuwa ngene iki. Oh, alah. Lah iki ana perlu apa kok cah loro? Sajae ana wigati sing meranani tenanan iki. Piye? Ki mbahku ki budek tambah nanu dhisik. Oh alah, masalah budek gampang. Ning kowe aja nesu nak nambani wong budek, ya toh? Nggih, Budek ki meh tak tambani, meh kok tambani dhewe. tambah nanu, Mbah. Oh. Rene, kowe iki pengen budek temenan, rodokan. Yo Kang dodol, Kang. Oh, ya rene. Wah. Lah wong cureke kuandel. Ora tau dikoroki. Jalan siji. Ah, malah iki kaya semen dicor ngene kok. Waduh.
Wis ki engko tak kei ramuan wae. Lah iki cah cilik iki sapa Mbah Toli? Iki putuku to, Kang. Oh. Iya Toli, sapa jenenganmu Li? Edi. Oh, Edi Pranoto kuwi. Nggih. Oh, alah bagus men ngono ya. Bagus kaya mbahne ya. Wah, Kang. wis ya. Untune tok sing beda. Jaluk tolong, Kang. Tolong apa? Tak kon melet Mbak Nunu. Bakul gendar. Wah, lah kowe biyen ki ora berubah kok. Toto. Mbok berubah. Ya kowe wis tuwa to, Kang. Ya Iya. pengen empuk jero barang. Oh, lah kowe nganu, bocah iki ijek single apa rondo apa piye? Rondo kita ya, Kang. Apa sing kok gowa-gowa nang hotel kae lek njaluk tanggung jawab? Udu kuwi, Kang. Oh, nek ngono berarti ya aman sing wingi. Beda meneh, Kang, iki, Kang. Oh. Lah jenengane sapa iki? Mbak Nunu. Oh, alah. Aku ya ora kenal ya. Jajal di Terawang sih, Kang. Sik, tak terawang sik. Ke depane Ke depane piye tak? Iki mau bareng tamu. Ya tak terawang nggo banyu iki. Ya di Terawang sih, Kang. Tak terawang sik. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun si jabang bayi Mbak Nunu Mbak Nunuk melenu ya bakul gendar. bakur gendar omahe wis kono kae ra gedhe ngono wae to Pinggir kali. pinggir kari pinggir Kali. galengan tengah kari muga-muga si jabang bayi bocah kuwi iso mlebu nang nggone jiwa ragane Mbah Tola Tori ketemu Mbah Nunui wis kowe do ndelok ki kurang ngabar. Wah, iki cek buka Mbah Toli. Jajal di Terawang sih tenanan to, Kang. Kok buka ngene tak tilakne sik, nggo itu. Ah. Iya, Apa, Kang? lemune iki lho. Lemu. Kowe gelem? Wah, jeblet. Ora tau lho, gambare. Pancen lemu to, Kang, mengawi kapan nganake kok. Ambule iki sing lemu-lemu. Oh, ya wis yen tani ngono. Lah iki kira-kira iki sapa mau? Putuku. Putune iki ora lemu gemblah-gemblah kok ngene iki. Kira-kira piye kowe? Le? Ora kowe, Mbah. Iki lho wis cetha wis tak. Oh. Iya to? Wedi to? Oh, piye wis yen paling ngono seliramu seneng ya wis tak umi-umike. Iki barang ora spiro. Ning ya aja mok sepelekke, ya. Iya, Kang, iya, Kang. Iki wujude sempak perawan. Lho kok sempak iki, Kang? Iki ki sempak plus cawet. Iki rada ana sithik-sithike ora apa-apa, nggih batal nalikane kuwi. Perawan ngo. Wah, ngeplek niku. Wis mare mandi ya iki. Iki mengko kok celupke banyu, ya to? Iya, Kang. Kira-kira 3 gelas. Sing sak gelas kok ombe. Sing 2 gelas ge raup. Gere paku kok Mbak Nunu kan. Ayo kowe. Lah wadhe kene ya. Iki wis wadhe kene. Iki nek urung tekan njaba tekan omah aja mok buka dhisik. Kang Toli. Nggih, Kang. Wis paham? Paham, Kang. Yo iki. Muga-muga sukses apa sing kok karepake Pak Toli. Wah, kurene ra nggo apa mau, Kang. Ora sah, ora perlu apa wis akeh mlebu lho glo wis ana. Amplop wis akeh. Oh, iya, Wis sak glo-glo wae lah. Sombiang nak terima duit. lebone kene ya, Kang. Ya. Wis tak. Iki yo aku paling yo aja mampir-mampir ngendi-ngendi. Nggih, Kang. Tak bali sik, Aja Kang. noleh-noleh ngadeg sik kene. Aja noleh-noleh lan aja mampir ngendi-endi langsung bablas bali Nggih, Kang. digodhog langsung dombe karo geraup Nggih, 2 gelas. nggih, Kang. Wis, muga-muga sukses. Ayo Le, Ayo le bali le. wis. Monggo. Ya gini wah besek Mau meden-medeni yo Mbak Pak le mau. lek tukang kamu tuh nilai omahku kono liwate alas-alas kayak piye Lho, ora Bawane ya. ya kayak gini merinding aku jirane. tak tunggumu aku ya Yo aja. tur wong telu mbek bojomu Wis kowe tak terke bali wae. alah gak tunggumu Ya, wae wis kowe tak terke bali. iki kowe kok wani bali Wani.
Ayo, Neng kowe nak dicegat anu mbah lho nak sing anu. merinding men aku jare. Duh. Wani aku ki. Neng kowe rasa turgonku. Iya, ayo. Mak merinding ini, Dek. Oh iya, anu. Sik deh. Ngopo? Malah pesing aku. Kowe iki tai tok. Nang sing endi ra ono banyu ya, Nak? Sing kebon iki piye? Kebon ora ono banyu. Peper. Wong gilani jaman saiki kok peper. Masa arep sewa goyokmu Ya wis ayo nak peper. ning tunggoni. Iya tak Kowe tunggu. nunggoni sebelahku ya. Wah kentir sama tai aku. Lah wedi aku bar diomongi kamu maju. Ora aku tak pantau, aku tak pantau. Ae bar ngaji kene wong ninggal bae. Wis ayo nak ngising lagi sing cepet. Tunggu ning ngendi kene wae ya. Mas piye? Aku nak ngising lagi sing. Gak tiri nih tunggoni sebelah. Tak golek nggon wae. Kok sik aku malam Ora kowe ngising kono nang rek ngono kok pitik kowe. kelingane anu malam jemuah. Kemayo kowe Oh, iya, nunggoni teman. ning sebelahku ya. Yo aja nek kono wae. Tak Karo tunggu karo ngambu-ngambu taine. kindile. Endi deh? Deng. Yo tak Lu. yo tak tani kene cepet. Mancret, Deng. Aku lu lho. Makan tuwai mancret. Perindang-perindingan ngene wani ya. Deng. Wis nang ngising wah. Cepet sih, wah perasaanku ora penak wis merinding kabeh iki lho. Cepet to. Nang ngetokke bel. Cepet sih, wah merinding aku san. Tinggal di Bali ya. Gen kapok men. Deng. Pas mau kayak tinggal melayu aku wah. Isi ya. Ting perindingan ngene bane. Piye arep cewek iki? Arep peper kok ya godhonge cilik-cilik kaya ngene. Peper go watu-watune reget kabeh. Markonting rano beline lunga mesti nga. Wah ini perindang-perinding iki. Iki Pak tukang kamu tenan kayak mau jemah-jemah malam jemah iki. Wah, iki ana mangsa tenan. Piye kok sapa iki? Ini gak perindang-perindingnya peper sik wae. Pokoknya kucing apa tikus ya. Mari kodek. Tinggal turu. Ki bengi kok awane ates men kaya serem-serem piye. Tinggal mlebu ae turu. Piye iki mo? Apes tenan iso ketemu wewe gombel tenan tinggal anu. Ih. Kok pete ning sarung kabeh po ora iki mo. Kok wedi markonte. Wakwalana deh, dhewe wane-wane ke tinggal mabuk kopet nih nggak? Wah, iya kok ora bali-bali ya. Lelek diurai wewe tenan gilaan iki. Tak antenane kene sih we menawa lewat kene engko. Tapi kok yo ora lek rene suwe men yo. Tak kira gendruwo. Lha ngopo Gos? Kowe iki jancuk kok deng-deng. Lha ngopo? Tenan omongane Pak tukang. Pak tukang mau. Aku Lho. rong mambu kopet ra. Wah, iya makane sangseng kowe. Waduh coba kowe. Lagi arep paper malah ono duit. Ngono ngoyak aku piye? Ora ono raine. Ning kono mau. Nah, kowe iki malah anu. Ngentut iki pura lekmu. Ya samar kok nak ngetutke kuwi aku ora aku tunggonmu engko ah.
Yo jo. Mau Masa juga apa jangan- kendit kowe? Iya malah jumlahe wajib. Rupane kowe ra cewek borang kok peta sama aku. Engko cewek nggonmu nyilah sempakmu. Anu ki apa? Anu ki gejel ileke ning gene kucingane Salihu yo. Yo Bener, terus yo. buka. Ayo. Kowe godit apa ora? Nggowo utang senan. Yo utang ra. Sik aku dhisik wedi aku demi nak ngetotke kanune deh. Bu, lah malah wis tutup. Wis tutup. Iki dong apa yane ketok ket mau warung ket sore tekan bengi ra ono wong moro malah arep tak tutup tak tinggal turu malah do tekan kene iki ngopo. Rene sik iki lho, bateri aku Kowe kira ngerti kene iki selak ngantuk. Yo kene sik. Aku ora wani bali kok. Lah kok ambune kok ngene kencing kowe keceret kok piye? Sing piye? Wah, lha kok ambune kok ngene iki kok. Dulu mau sing kabar nang kono. Wah, angen-angene. Wis gerang kok. Ceritane ki ngene moke bali kok ngaji aku karo Markondeng. Kan mampir gone Pak tukang ngono mau jare malam Jumat malah diweden-wedeni. Nah kon ngetere bali tekan dalan gon alas-alas ngono ki to cengkeh. Wis gerang kok ngatur ke Bali. Gon alas-alas cengkeh ki malah kepising aku ki. Ambune bereberan kok Nah kon ngene. bateri malah ditinggal lunga. Lah pas kayak aku ge ngeden wis Berarti ora cewek kowe iki. Wah. iki arep peper ono demit kayaknya. Ning aku wegah nek kon turu kene tak sirane klambine mbone di wah. Anu kepet ya. Anane iki yo. Lah demite iki kaya ngopo? Ngene ya mending tawane ke bali. Dari ambune kaya ngono kok. Tawane bali wae aku. Ngono. Dinggo Ambon-ambone kita sama ambu. Tapi aku curiga lho demo. Apa? Demit iki kaya Ambune Kaya- sesengan kok ngene. nganu wedokanmu ke to sing edan ki Sopo? to. Sapa kae? Dek. Sari, ya mau apa sapa? Sing edan wedokane anu ke lho. Aku wis ra kelingan. Lah kae kan bedal mbok ilang nang ndi. Oh iya Sari yang Wis kono jangan bali seng-sengan paling ki kok. paling ki kae kudu demit ya paling kuwi mau. Kan edan. Lah kok kowe iki betah men ambune kaya ngene. Aku jane ora betah ngempet aku. Kono jangan bali yo. Nara boloku dhewe ora anu. Ya bali ya. Salino sih. Gah Mas. Nggone ambune kaya ngono. Bali wae tak balik. Pun tawane Tak tutup lawange ambune. tawane-wanekne lah kebeli. Apa mambu banget, Des? Mambu des kuwi njenengan. Wah cepet ayo. Wis bali dhewe aku dhewe ya. Wis aku bali dhewe ra apa tak wane-wanekne. Bali sih lho. Yo, mbah nak genten koyak kowe lho. Wah, temu ki demi tenan po Sariem lho ya. Kok malah nek kok kita ke Sariem sing edan kae, bocah Salihu kae. Temen dalane ranggo senter. Ah lho weh. Teko tawane-wanek ki nek dicegat meneh tak gupakane kopet raine. Paling wis Sariem bismillahirrahmanirrahim. Mas piye?